Jadi wong lanang iku rasa sok ganteng. Terayung ganteng tenan lho. Paling ya kok nguri ora tekan iki. Angger leh munjengking pas ya tekan. Anake sampean loro to, Mbak? Iya, kok tahu? Aku siap nek kon nafkahi. Aku masih punya laki, bodoh. Loh, kok jaran tak kira rondo. Ini parahnya. Tenang. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan to. Kapan aku ngapusi iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah, aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem po ora tawar po ora kowe iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho. Lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Ini parahnya. Mbak, sampai niki cocok nek dijenengno Sitri. Sitri patamu kuwi. Yo apik to Mbak jeneng Sitri. Kuwi ora jenenge abang, ganti-ganti jenenge wong kok. Lamis suwi kok. Yo gak ngono. Sitri kan apik. Si ku simpenan, tri ku telu. Dadi artine simpenan sing nomor telu. Tak muni Pak kowe. Yo aja to Mbak, engko lak digeblok gegerku malah. Ben. Ini Mas, kopi ini. Loh, Dik. Matur suwun ya, Dik. Nggih. Kopinya jeneng dineng ndi lho? Loh, emangnya napa, Dik? Malam Jumat. Ayang, Dalem, kawane niki pengen pengen apa? bubuk bareng sampean dipupuk, dipeluk, terus dilus-lus sirahe ngene iki sampai pagi. Sabar ya, kita akan dipertemukan bukan di waktu yang cepat, tapi di waktu yang tepat. Pengen Dan sebentar ya, aku lagi berjuang. semangat kerjanya dan cepet ngehalalin adik. Senyummu adalah semangatku. Anjay.